nyumurupi wonten piringing gunung ingkang curang jui datan ngetang pringgo bayaning mangsah Kilurah Bagong garwanipun ambyur wonten piringing jurang. Berkencang maru rayang rayang lah. Ayo. Ala kencang maru rayang lah. Iki yen ora kleru iki raya iki Kilurah Bagong karo bojone Tukiyem. Nggih niki kados Pak Lik Narata. Pak Lik dengkulmu mlocot ora. Niki wau kados pundi kawontenanipun? Kowe tumeka ana papan iki niku menalar lan mungguh kang dadi perkarane kuwi ya, paham? Nyuwun pangapunten menika pukulun. Ya. Are kala semanten kula menika dipun bujeng kalian Ndara Janaka badhe dipun damel gombal. Apa yang tumbal? Nggih. Badhe damel tumbal. Kula dipun pateni dipun perjaya kangge tumbal wonten negari Ngamarta. Ngendikanipun nek kula mati wong-wong Ngamarta menika badhe waras. Nek kula mboten mati wong Ngamarta padha ora waras, gemblung. Wak-wak jangan rayang Allah. Ora ana carane wong jeneng tumbal kok menungso. Bagong Wuruhanana. Jeneng ulun iki mau pinercaya karo Adi Pramesti Bathara Guru supaya maringi pambiyantu marang jeneng kita. Iki ana wujude ali-ali, tampan ana ali-ali iki. Iki mengko kanggo bisa ngruwat sakabeh rukerta ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ya wis Bagong, tampan ana ali-ali. Lho, ginanipun meniki kados pundi? Pukulun, gunane ali-ali iki mau wateken yen to kowe kepengin mabur. Iso mabur? Kowe iso mambles bumi, ya iso ambles bumi. Ning gunane ali kuwi mau, kowe lumarapo ana negara Parang. Jeng patenana sing jenenge Prabu Kalasreng kuwi mau jur sandangane mbok nggonen ngramana ana negara Ngamarta sakarepmu. Ing waton ya mung jeneng kita ingkang pinangka dadi pepadang miturut sanga pengertian Pakulun Bathara Guru. Tampanana ngger Bagong. Iki ali-ali pinangka dadi syarat sarana nggonmu bakal madangke jagat raya matur gunging panuwun pukulun ya Bagong tampanana iki. Ayo Sri. Maniman neman patatamon kunas yamas satsi siswa
Tata Gati Wisaya Sindung rewut makekunturan jagat Dewa Bathara aku diutus karo Sinuwun Prabu kala sareng supaya ndusta Jamus Kalimasada iki katon gedhong pusaka ana negara Ngamarta katon mencorong cahyawane wah kaya yen ora kleru iku pusaka Jamus Kalimasada jwalok kelangan wong Ngamarta bakal tak dusta Jamus Kalimasada milang-miling hanjo jangkung netrani loro sang patih Bindirasa mulat ana pusaka mencorong cahyawane arsa dinuta eling-eling pusaka Jamus Kalimasada pusakaning nagari Ngamarta dereng saged anggrayang punang Jamus Kalimasada kenging perbawanipun pusaka Jamus Kalimasada piyak dawah Bantala langsaran Patih Bindirasa Waduh, paraya. Wah. Wah. Waduh. Dayane ngaji Jamus Kalimasada ngedap-edapi wah talah urung sakuh aku ngrayang pusaka Jamus Kalimasada tumeka ing Bantala plek waduh kaya gineret ragaku kaya ana kang geret saka dhuwur wah yen ngono atur Gusti Sinuwun waduh cabar mboten angsal damel Sinuwun wah wah Wanudyayu Tama gambar arum risang kusuma kembrang-kembrang yen ngandika saruyang gigit lati iki jebul ana ki Lurah Bagong nggih ndara nyuwun pangapunten kula menika dipun utus kalian Sang Hyang Bathara Narada kinen nyuwun pangapunten nyelametaken pangandikan paduka aduh ngomong apa ya ki mau ya kan nyelametaken Ndara Drupadi saking cengkeramanipun Prabu Kala Sereng iya yen pancen mengkono Bagong Maragage yen pancen kowe bisa madhangake perkara ing nempuh marang bendaramu Maragage padhangke Bagong nggih nyuwun pangapunten nanging nyuwun pangapunten mangke pamanipun
apa ya Sri? Umpamanya ya. Wis terserah kowe Mas. Umpamanya Prabu Sekala Sereng menika tindak mriki Ndara Drupadi etok-etokipun dados garwa kula nggih. Ya ora dadi ngopo Bagong. Ora kaya ngono Mas. Mas. Santai. Ini cuma tik. Ora ngono Mas. Ana sing ayu aku ditilapake. Ora yem tenang wae, cintaku hanya padamu. Yen mengkono Bagong mara gage usadanan nggonku nandhang kasangsaya. Mriki tindak mriki Ndara mangke kala Sereng kula sing methuke. Iya Bagong. Indriyaksa maruta bawana maragana lan warayang wah wong Titiwaspati Kalaludra iki ana munyuk elek ning papan kene iki karepe piye kowe iki ora sada menghina karo aku wah dalah diajeng garwanipun Kakang Dewi Wara Drupadi mara kakirene diajeng ayo dedaupan karo jeneng ingsun ora garwaku sing iki garwaku senajan to elek kaya ngene nanging gemati karo aku ngono rak ya Bagong nggih gemati ngene-ngene iki aku bojone iki calon garwane Dewi Wara Drupadi oh dalah keparat yen ngono ngemping lorong nggih pati soroh nyawa kowe entuk kono papan kene wah ora gelem minggat saka papan kene takon dicok gigit pedhot gulumu wah kelakon tak ungkuli jimatku ngletak wandamu para Watu tandya teka mengkono wolawali dinungkli mawa pusaka paringanipun Bathara Narada noyah nayuh Baskara titi mangsa wahyaning mangsa kala dumawa ing kodrat Lena sirna mergalayu Prabu Kala Sereng samunipun sirna mergalayu agemanipun dipunagem dening Kilurah Bagong Sakala Kilurah Bagong Matek ratu wonten parang rejeng wah waduh kamu gurdi ngenek towe mati mulane sesuk do belajar ayo cekat
Ngono tok Guru mati as iki sandangane tak teteli tak uculi. Ukurane pas karo aku iki 34. As. Mayate tak buang. Wah, abot banget deh. Aduh. Aduh, lah kok abot temenanane. Waduh. Wah, awakku do gedhe ngene iki. Yem. Wah. Wah, nek kaya ngene carane, Was. Duweni syarat sarana aku. Aku arep ngelamar Dewi Wara Sembadra, kelakon tak ganyang dadi bojoku. Walah. Meh rahina sumubang Hyang Aruna katinetraning aku rapuh sabdaning kukila ringkanika saketer kini dunganing kong liru sing pini panco Babatok ing ayam wana Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Wah, mbarepun tuaji kakangku piye? Perkara iki mau bakar kedrarung-glarung Dimas. Yento Siadi bisa madhangake pepadhang ana negara ngamarta kene maragake upadinen syarat sarana yayi Mbak Ayumu Dewi Wara Drupadi. Ayo padha diupati yento durung pinesti bakal dadi jodho dhaupe Prabu Kala Srengpuk menawa Mbak Ayumu Dewi Wara Drupadi mengko bakal nemoni Usada Dimas. Wah, marepun tuaji kakangku. Yen pancen mengkono ayo padha dilari dununge ana ngendi? Mbak Ayu Dewi Wara Drupadi, monggo kula dherekaken Koko Prabu Ayo Dimas Werkudara.
Aduh, Petru ana apa? Nyuwun pangapunten. Aduh, Ndara, wonten pelataran alun-alun niku mau wonten Dunawa wageng sanget. Sesumbar badhe nglamar Dewi Wara Sembadra kalian Dewi Arimbi. Wah, golek perkara. Wah, salah. Ha, huda. Ha, ya dalah. Wong kok ayune kaya ngene. Diajeng garwane pun Kakang. Uhui. Oh la dalah. Piye, pamane kowe tak pek bojo kepiye? Waduh, ayu tenan iki jenengmu sapa, Janaka? Matamu picek, Yasmi. Wos! Waduh, wah. Woi, wah. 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 Wah! Whoa! Ayo, antak wah, katokno katiya wah. Wah. Woi, wah. Wong kok samene gedene, sikile gede, tangane yo gede, engko kek gede sekepae. Wah, dalah. Jenengmu sapa Werkudara? Aku Werkudara, kowe ngerti wae kene buta apalang kok. Buta wasis ngene. Walah dalah. Werkudara, opo? Tak jaluk Dewi Arimbi dadi bojoku tungkak tampanono. What? Wos. Hey! Aduh. Bos. Ayo. Hey! Hey!
hop. Aduh. Wah. Lagi iki aku gelut karo buta pengung. Buta ora karo-karuan. Tak antem ora digawe rasa, tak antem ora digawe rasa, aku dicekel dijunjung diidik-idik. Gila Punto Aji kakangku aku rasaku. Pancen meneh ki ya pancen Puntadewa gawe perkara. Wong bojoe diparingake wong liyan. Kresna ya tunggal dene wong gerang. Ngerti negara kaya ngene kresnane minggat ora karu-karuan. Yen ngene iki aku tak golek Kresna gunane apa dadi Kowe arep apa? Ora apa-apa. Arep nyang ndi, Dik? Mundur piye? Kowe mau gelut to? Iya, aku wis ngerti kabeh. Kabeh lelakon kang tumempu ana negara Ngamarta aku wis ngerti kabeh. Kowe gelut karo sing jenenge Prabu Kala Sreng ngono to? Iya, ya wis kono mundur, dudu mungsuhmu. Wah, ora sah wae. Wektune wis ayo Kala Sreng yen to bisa musuh Bathara Kresna. Ayo nono nata Ndwarawati keparang. Waduh, iki ana Ratu Ireng. Jenengmu Kresna? Iya, aku Nata Agung Sri Bathara Kresna. Ora usah nganggo sir, aku wis ngerti. Kowe Bathara Kresna, piye? Jembawati tak jaluk kok. Wis. Aja. Ane Setyabuma aja. Wah, yen ngono Kresnane tak jaluk. Yo, yen pancen arep ngresake karo Kresna, ayo langkahana bangkene Kresna. Wah, ladalah nek guru nglangkahi mah sepele. Bluk ngono rampung. Aku ngerti Perak Prabu Kala Sreng. Iya. Aku ngerti yen to sapa to sejatine Prabu Kala Sreng, aku ya ngerti, As. Ora mungkin kowe ngerti. Loh, apa dikira Kresna iki Kresna cepete apa piye? Wah, Kresna kok nganggo cepete barang ora gelem salin busur ya takon dosa kowe. Wah. Wong tua kok yahmene kok turu. Kakang Semar. Kakang Semar moro gagi reno Kakang Semar. Ndara Kresna. Terus pundi Ndara iki? Kabeh pepadang kang tumempu ana negara Ngamarta mbok dina iki bakal kawedhar. Ning syarat-syarane kudu Kakang Semar sing maju lho. Maju pripun? Kakang Semar kudu maju ora nganggo merga tak badarke nganggo sasmitaku ora gelem lukar busana kudu Kakang Semar sing maju. Sinten mung sae? Prabu Kala Sreng. Mangke kula gembosane ya.
Semarekotin prayitnoi Semarekotin prayitnoi ku balik Walah iki ana wong kaya gembus apa gembus-gembus matamu ya kowe sapa kowe aku Prabu Kalasreng ya Prabu Kalasreng ora gelem badar kelakon musuhmu Semar Badrana gigit pedhot gulumu kelakon tak rumpek wandamu wae ruket-reket ngene ro campuh Bandawalapati Kilurah Semar Badrana miwah Prabu Kalasreng noyah nayuh titi mangsa dumawahing kodrat Prabu Kalasreng badar Kilurah Bagong wah Edus jebul kowe jebul bulus jebul kowe ana wetenge esuk-esuk didulepi ora karu-karuan maremar Bagong piye lah kok kowe dadi Prabu Kalasreng ki nalarmu kepriye iki ngene ya mar anu Pak iki mau aku diutus karo Kakang apa Pukulo Narada supaya membersihkan ngono. Dadi aku manjing ana kraton Parangrejeng memperjaya. Kowe ngomong sing bener, ora usah glunak-glunak. Aku mateni Kalasreng, Pak. Banjur aku iso nggawa sinuwun Prabu Ndara Drupadi? Pak Ndara Drupadi. Wis tak gawa? Wis. Endi? Nang kono. Ayo disuwanake karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Ayo, Pak. Kresna sinaying manglung mangrukmining cakranira kumitiraning asta Kakang Semar kula wonten napa iki Kakang Semar durung tuntas nggonmu nyambut gawe pripun kok dereng rampung pripun wong pun ngoten niku wau Kakang Semar si ana gawean siji meneh sing gawe gedra negara Ngamarta sing gawe mobah mosik ing negara Ngamarta abang ngirenge negara Ngamarta kuwi mau Begawan Wacana Dewa iki dudu mungsuhe sapa-sapa kudu Kakang Semar iki bisa ngrantasi mangke kula labrake
Dikira aku ora ngerti kowe, Dikira Semar kuwi mau ora ngerti sapa sejatimu, Yen ora gelem balino papan gunungmu apa kelakon tak unyet-unyet karo Semar. Woh, iki ana menungso rejing kaya ngene sapa? Aku Semar Badra Kirana. Yen kowe ora gelem balino papan ndang kamu kowe wis gawe mobah musik ing negara Ngamarta gawe kemrang. Wah, ora gelem bali kelakon tak entuti ke. Wot. Wos. Dipun unyet kalian Kilurah Semar Badranaya sang tapa begawan Wacana Dewa dipun ungsrekaken wonten perenging gunung, dipun wolak-walik dipun dawaken wonten watu ingkang sagengipun duwi panggo Bathari Durga. Bergadang jangan bergadang, esok entuk kaya ngene lumayan. Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar, iki lho. Ora usah macem-macem. Mumpung enek kesempatan, kapan meneh aku iso ngunyek-ngunyek karo kowe? Aja Guru Bathara guru wae. Pak Guru. Silakno dastermu. Aja. Sithik wae. Aja kaya Kakang Semar, aja lho Kakang Semar. Jagat Dewa Bathara jamak Kakang Semar Badranaya. Iya, saben aku bakal mitenah anak-anakku Pandhawa Kakang dadi pepalang. Iya Kakang Semar, tunggunen Bathara liya ya Kakang Semar. Dimas Werkudara, Kresna kakangku piye? Iki ana sisaning angkara murka, prajurite Prabu Kala Sereng ngamuk punggung Yayi tak sampake. Satrio gagah gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Iya dasar para nyata jaluk jamus Kalimasata tungkak tampanana. Wat! Wah! Waduh! Hei! Waduh! Wat! Wah! Ya!
Aduh, Werkudara aku tok cekel tok piting. Arep tok tiba ngendi? Buang tiba ngendi? Tiba ndang kamu. Wah. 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 Wah.